In abrotini lamun bebasno sira wadon ni ing ingsun mim mahriki saking mahar sira wadon. Nek awakmu bebasno aku saking maharmu fa anti mongko utai sira wadon talikun iku ketolak ba'da syahrin ing dalem sawise sak wulan. Nek ana wong lanang kandha marang bojone, nek awakmu bebasno aku sangka maharmu, mongko awakmu kapegat sakwise mangsa sewulan. Terus fa abroat mongko nuli bebasno sapa zaujah bojo wadon ing mahar atau ing zauj ya sangka mahar bari'a mongko lebaran to bebas sapa zauj mutlakon hale mutlak. Mongko nalikane sing wedon iku bebasno berarti sing lanang bebas sangka bayar mahar. Summa in asya mongko nuli lamun urip sapa zauj ila mudhi syahri marang tumeka lewate sewulan talukot mongko kapegat sapa zaujah. Terus kapan suami niki urip ngantek lewate mangsa sewulan mongko berarti sing wedok ya bener-bener kapegat. Nek awakmu bebasno aku sangka maharmu mongko awakmu kapegat sakwise lewat waktu sak wulan. Jur sing wedok bebasno tenan mongko berarti sing lanang bebas sangka bayar mahar. Lah terus terjadi cerai ta ora? Lah kok nek pancen sing lanang dikai panjang umur urip nganti tok sewulan ya berarti kapegat. Tapi nek ora diparingi panjang umur nganti sawulan sabadene bebasno berarti ya ora iso kapegat. Wa illa lamun ora asa ila mudhi syahri berarti bebasno mahare terus durung ngasih tekan sak wulan sing lanang wis mati fala mongko ora tolukot berarti ora ke talak. Mergo kalimatnya kan wau nek awakmu bebas sangka maharmu mongko awak pegat sakwise sak wulan. Terus sing wedok bebasno tenan ya wis awakmu tak bebasno sangka bayar mahar berarti sing lanang ya mun bebas ora kewajiban bayar mahar. Lah terus terjadi tolake ta ora yen pancen sing lanang iku urip ngantek sewulan sabadane pembebasan mahar mau mongko berarti tolake terjadi. Tapi nek ora diparingi urip nggih nganti sak wulan nembe setengah wulan saka pembebasan sing lanang pun mati berarti statusnya mboten terjadi cerai. Mergo wau kalimatnya kan tertolak sawise sak wulan. Wa fil anwari lan iku tetep ing dalam kitab Anwar fi abroktuka mim mahri ing dalam dawuh abroktuka mim mahri. Abroktu bebasno ingsun ka ing sira mim mahri saking mahar ingsun bisyarti antutallikoni kelawan syarat yen to megat sira ingsun. Terus fatal lako mongko nuli megat sapa zauj wako mongko tumiba apa tolak wala yabra'u lan ora bebas sapa zauj. Wafil anwari terus ing dalam kitab Anwar wonten keterangan ing dalam masalah ucapane bojo wadon aku bebasno awakmu sangka maharku kanthi syarat awakmu megat aku. Terus sing lanang megat tenanan mongko berarti tolake terjadi nanging sing lanang ora bebas sangka mahar. Niki terkait redaksi kalimat mergo teng mriki ana unsur taklek sing sifatnya dimni. Nah, terus ini masalah kaitannya karo masalah redaksi nggih. Wala ya braulakinil ladzi tetapi na utawi perkara fil kafi kan tetap ing dalam kitab kafi
wa qarrolan ngakoni hu ing alladzi fil kafi sopal bulkini mambulkini wa ghairu lan al bulkini fi abratuka min sidakin ing dalam kalimat abratuka abratu bebasno ingsun ka ing sira min sidaki saking mas kawin ingsun bisyartit tolaki kelawan syarat tolak ora menewau kan bisyarti antutol likoni saiki kalimatnya bisyarti tolaki kelan syarat tolak au ala antutol likoni uto ingatase yen to megat sira ningsun tabinu ketolak bain sopo zaujah waya braulan lebaran to bebas sopo zaus. Terus keterangan ing dalam kitab Al-Kafi lan niku diakoni dening Imam Bulkini lan lintune ing dalam ucapan abroktuka. Jadi sing wedok istri ngucap abroktuka min sidaki bebasno ingsun ing sira sangka mas kawin ingsun dengan syarat pegatan atau dengan syarat atau atas janji awakmu megat aku. Lagi nek nalikane sing wedok ngucap ngaten menika mongko sing wedok niku dadi ketolak bain tentunya setelah nopo sing lanang niku megat maka terjadi cerai bain sekaligus juga suami nopo bebas sangka bayar mas kawin di khilafi intolak tadarroti kelawan bedani intolak tadarroti intolak talamun megat sira darroti ing maru ingsun fa'anta mongko ta siraku bari wong kang bebas min sidaki saking mas kawin ingsun jurfatul laka mongko nuli megat sapa zauj suami ad-darrata ing marune wako amongko tumiba at-talaqo potolak ning wala baroata lan ora ana lebaran to bebas sangka mahar. Qala do sapa syekhuna guru kita Ibnu Hajar wal muttajihu utai kal andiri wajib iku madawu fil anwari kang tetep ing kitab Anwar li anna syarta krana setune syarat al madhkura hanya terkandung napa jenenge kesimpen dimnan iku berarti ora secara shorihan furu'un ahli furun iku ana pira cabang lau qala lamun ngucap sapa zauj in abrotani min sidaqiki in abrota lamun bebasno sira ningsun min sidaqiki saking mas kawin sira wadon utallikuki mongko bakal megat ingsun ki ing sira fabroat mongko bebasno sapa wadon fatallaqo mongko nuli megat sapa zauj bojo lanang bari'a mongko lebaran sapa zauj wa taluqat lan kapegat sapa bojo wadon walam takun lan ora ana sapa bojo wadon mukhaliatan iku wong kang khulu nek ana suami bojo lanang kondo marang sing wedok nek awakmu bebasno aku sangka mas kawinmu mongko aku bakal megat awakmu terus sing wedon iku bebasno tenan bariku sing lanang megat mongko suami niki sing lanang berarti bebas sangka bayar mas kawin sing wedok ya kebegat tapi ora kagolong khulu Nek ora kagolong khulu berarti tolaknya tolak biasa. Tolak biasa, tolak rojai, nggih. Niki sebab niku wau, niki juga terkait redaksi. Mergo kalimatnya napa? Semacam janji ngaten mawon. Apabila kamu membebaskan saya dari mas kawinmu, maka saya bakal menceraikanmu. Nah, ini kata-kata utoliku kini lho. Sifatnya napa? Bentuk fi'il mudhari yang sifatnya niku berarti kan tidak mesti napa, tidak lazim, sifatnya hanya semacam napa kaya janji ngaten mawon nggih, kaya napa janji, sehingga tolak yang dijatuhkan suami
niki tidak menjadi semacam khulu. Dadi wong wedok moko ya ora dianggap napa khulu, sehingga napa tolaknya terjadi, sing suami yo bebas tapi tidak dianggap sebagai napa khulu. Mergo dengan kata bentuk fi'il mudhari, ya fi'il mudhari niku wau utallikuki. Utallikuki niki berarti tidak semacam sehot kesanggupan, tapi hanya semacam nopo janji. Walau qalat lamun ngucap sapa zaujah talikni megato sira ningsun wa anta halutai sirku bari wong kang bebas mimahri saking mar ingsun. Niki susunan terkait masalah niku nggih, perbedaan masalah terkait masalah redaksi. Redaksi niku susunane kalimat nggih, kalimat iki hubungannya karo masalah napa bahasa Arab nggih, bentuk mudhari dengan bentuk madhi mangke kejadiannya napa benten sak piturute. Walau qala lamun ca sapa zaujah talikni megato sira ningsun wa anta halutai siraku bariun wong kang lebaran to bebas mimari sing mari ingsun. Fatallaka mongko nuli megat sapa zaujah ing zaujah, banat mongko ketolak bain sapa zaujah bihi kelawan mahar. Li anna krana sak temene sehot talikni wa anti bariun mim mahri iku sighatul tizamin, sehot iltizam kesanggupan. Jadi ini ana wong wedok kandha marang si lanang, Mas pegatan aku sementara kok sampean bebas sangka maharku. Iki pegatan aku lan sampean dadi wong sing bebas sangka mbayar mahar marang aku. Terus sing lanang megatenanan, monggo sing wedok ketolak bain karena segot ngaten punika bentuk redaksi susunan kaya ngono iku dianggap iltizam, semacam kesanggupan. Jadi kapan banat bain? Kapan bain berarti napa? Sing jaler ora kena rujuk ing dalem mangsa iddah. Ing dalem mboten asal rujuk. Sebab kapan tolak bain mboten asal rujuk. Ya kena balen tapi napa? Dengan akad nikah yang baru setelah napa? Iddahe telas. Iddahe telas. Tapi ketolak bain ing dalam masalah khulu iku mboten bain kaya temudi masalah tolak tiga. Kapan bain tolak telu niku kan sing lanang kena baleni meneh kanthi nikah sing anyar, nanging sabadane diselingi wong lanang liya, tegese dikawin wong lanang liya disi, jenenge napa muhallil, ana muhallile. Tapi kapan bain ing dalam masalah napa niki khulu niku mboten bain kalian napa cerai telu mboten nggih. Ya tetep kena balenan nikah meneh, tapi gawe nikah napa anyar, ana waline, ana saksi loro. Nah, ten punika. Tapi ndak perlu diselingi kalian apa muhallil. Au qalat utawa ngucap sapa zaujah bojo wadon intalaktani lamun megat sira ningsun faqat abratuka mongko temen-temen bebasno ingsun ka ing sira. Au fa anta bariun utawa mongko te sira wadon sira lanang iku bariun wong kang bebas min sidaki saking mas kain ingsun. Fatallaka mongko nuli megat sapa zaud suami ha ing zaujah, banat mongko ketolak bain sapa zaujah ning bimahril misli kelawan bayar mahar misil. Alal mu'tamadi menurut kaul mu'tamad. Nah niki saiki nek wedok kondong ini marang sing lanang, marang sing lanang. Nek sampean megat aku, mongko aku temen-temen wis bebasno marang sampean, utawa sampean wong sing bebas sangka mas kawinku. Terus sing lanang megat, mongko dadi ketolak bain tapi kudu bayar mahar misil. Tidak bebas dari napa? Mahar, tetapi napa? Sing wedok sing kudu bayar napa? Mahar misil.
Berarti sing lanang tetep kudu bayar napa? Mahar. Sebab redaksi ngaten punika tidak ada taklek, tidak ada menggantungkan napa bebasnya suami dari mahar. Sewet ngaten punika. Au qalat in talaqtani faqad abratuka au fa anta bari'um min sidaqi, terus fatallaqwa banat bi mahril misyal mutamad mutkal mutamad. Terus niku mangke masalah khulu niku mangke hukume macem-macem nggih. Hukume macem-macem. Maka teng wingking dipun bahas ketinggalan niku. Kadang-kadang ketolak bain sesuai dengan iwatnya, kadang nugi ketolak bain tapi dengan mahar misil, kadang malah terjadinya tetap tolak rojai. Mergoli fasadil iwadi krono rusake iwad. Alal mutamiti mutkal mutamat li fasadil iwadi krono rusake iwad. Nah, kenapa kok menjadi ketolak bain tapi membayar mahar misil? Simbayar mahar sing misil sinten? Sing estri nggih, tentunya kepada napa suami. Nggih, karena fasadnya dianggap iwadnya ijol-ijol atau kompensasinya dianggap fasad rusak. Bita'likil ibroi kelan gumantungno ibro. Wa aftale fatwa sapa Abu Zur'ah ta sapa Abu Zur'ah fiman ing dalem wong saala kang jaluk sapa man zauja bintihi ing bojo lanange bojo anak wedoke man qoblal wati ing dalem sedurunge wati jaluk ayutol liko ing arep yen to megat sapa zauj ha ing bintun ala jami sidakia ing atase sakabehane mas kawine bintun wal tazama lan nyanggupi sapa man bihi